Orang ngerti carane. Rekam. Seru. Oh, perbajaran ya. Nggih. Ini modelnya kayak keriting ya, tapi enggak keriting. Lampu barang beda kan ya. Lampu itu ngarang-ngarang. Nggih. Boten ya. Napa nih? Lam. Parane Mesin ini sing beda nih mesin ini. itu kan saya larang ini. Ya jenenge sasak murah kok ngono. Bersih iku. Itu online-an itu bonbon-bonbon. Ini kan kono iso Pesawat terbang. amat Ganti nomor piro wi? sing gede. Gede dhewe. Oh nggon dhuwur. Iki cukup sakmene ya. Kurang tipis kan nek. Tapi nek samane tapi yo pas rata. Pas. Samene ya? Iya. Iki tak mene setengah ini. Pas tengah ya. Itu membantu toh. Ya, kadang mana. Lah iya. Kadang iki kendalane namung apa? Suhur. Tapi ngantuk ya, nggak bisa supaya rapi lah gitu. Langsung aja rapi kan. Mau dumbbell handset, Pak? Dipindah selektor dulu ya. Ya sendiri sih, kembali aku ngarep Tipis. kesirai rambutnya kewarnanya nggak ada gitu. Enggak sih ini. Lebih ke sing kidul, sing kiri, tipis ya. Jadi tipis. Itu kanan gitu. Kurang itu nggak beraturan menurut ya. Cuma ya enggak diteles ya. Langsung. Enggak samain enggak tutupin mungkin. Tapi rakamnya kayaknya. Kita tukeran ini. Iya nah. Saya wis ngantri kayak. Besok kan. Jumat. Sisanya. Pernah lah. Oh nek sing punjul-punjul nih kena di rapih nih. Atau mau ganti? Enggak. Enggak tahu. Enggak tak telepon orang nyambung.
Nomor yang Anda hubungi tidak terdaftar. Nomor siji. Oh, Jane kan nggih gunting to. wis mari. Wes Ya dipas nih to, Mas. gunting ra. Ora dipas nih lho. Apa to? Ora pas ya angel ta. Kelas ya Pak Empuk ya. Nggih. Nanti kayak lembut, kayak garing, kan kayak dulu angel. Start. Nah, sini kurang. Tapi nek simburi wis pas. Pas. Karena nek model yang lancip mungkin masalah tumpul. Dia Enggak deteksi. keturunan ngono. Enggak. Enggak keturunan. Kayak cemplok. Tanpa gunting ya kena toh? Nek ngene iki tambah gunting. Ini nipisnya iki. Orang banget ini. Kedengaran lagi. Apa dirapi? Nggak dirapihin ta? Iya itu nih. Ya Ray. Kan kayak kulo ningali ini lho, pinggir inget. Oh. Ya, saya tahu. Ini kayak keduren apa cen tapi pancen nganu ding ya. Tiba rambut deh. Oh, ini dah, lagi dah. Ini kayak keduren. Kerang Oh, berarti ini model ini set ini dengan ini. Ya. Tinggal dirapihin ini. Ini dengan ini. Keduren sih ngarepe. saya pengen lagi gunting. Jo. Kok petal. Gunting kan. Terus nggak usah dulu langsung itu. Terus. Nggak degradasi lagi? Nggak degradasi. Misalnya. Karena nek iki lek anu aja warna ngene nih. Ngene. Oh iya. Simburi wis masalah. Wah, sejudut. Ada lagi. Sini. Ini tipis apa tipis banget ya? Tipis lah man. Sak senti. Sak apa?
Nang titik. Piye kuwi? Nah iya ki. Sakmono. Enggak nggih ngono. Bener Mas. Siap, Bos. Ini kuping terang rambutnya terang. Ini. Mlebu. Sing ketan. Itu yang gede kayak orang bisa. Di lurus nih, napa Nanti dipotong? Orang bisa. Gede gede. Hati-hati. Pak hati-hati. Nek wedok hati-hati. Biasanya dua wak nih. Kan wedok. Aku nggak pernah ya. Di sing ngelewer mriki. Sini tengah sana bagi. Godek. Gak ada nggak. Encer lagi sini bang tengah. Apa ya? Oh iya. Ya. Awas ding. Tawis. Sing ini enggak ya? Kene enggak ya? Iya. Wes kok. Ini burung. Ih, Wes delok ini iki. Kan ditipis yang iki. Oh, nggih wis. Nggih sepatu sing cita. Ukuran cita. Iki siji kan. Ukuran siji. Ya ya. Lah iki siji kan. Iya, nggih iki. Lah padha iki siji iki. Kosong maksudnya. Iki lho iki nggih iki mau. Ya wis nggih kuwi. Ya ora kelong no. Aku lho teko. Atau tipis ya, tipis aja. Tipis men. Wis ae. Lah ya enggak kena kan. Kuno no. Ukurannya siji. Kena iki lho. Ukuran tipis. Dari tipis nih. Pas ya kan. Pas ya padahal ya. Iya. Bisa ngoten. Tipis malih napa samoten? Tipis malih napa samoten? Samoten. Eroto aja. Asla nih ada letak nih. Oh, berarti ini sak ini. Tanpa itu ya hilang ya Mas. Ketipisan. Tipis banget itu. Ya saiki diratakno. Dipasnya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kadang emang aku tuker enggak ono tutupe kaya. Yang pinggiran itu. Nah, itu kadang dilepas sama ya. Terus. Ada nggak pengambilan? Asal apa? Nah, sama ini pasti. Pas ya. Pasang. Nah, ini kan si kendul. Itu mau tak bawanya deh. Gitu. Sudah duduk. Oh iya. Enggak sih. Enggak punya. Nah, ini sederhana. Piye? Iki rada sakmene. Iki. Iya ora? Sing iki to. Iki. Sing dene iki ya. Iki kan sakmene iki. Mene. Nah, iki sik kandel iki kan iki. Oh, wis kandel iki to. Lah sing iki sakmene keren. Set.
padaknya. Terus sampai ini, sampai ini. Nah, wis wis. Nah, terus iki. Ya, terus iki nih. Oke. Ini macam. Ini. Jan. Nah. Nah. Oke. Oh iya. Sip. Iki kayak iki endek iki kayak dawan ha. Foto iki. Sak ukuran iki. Telu. Pancen Pancen Pak. anu benjol ya sirone. Wah, Sak ukuran. wis. Ini orang kapek nih. Heeh. Tak cuman nanti kan nih. Sakutan lagi. Rodok kurang. Dhuwure. Sampun. Nang tirang tipis. Sin TV.